Alhamdulillahi munshil khalqi min adami Thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Amin tadhakuri jiranim bidhi salami Majajtadam anjara Mimmo kalantim bidami Amhabatir rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami fama li'ainaika in kultak fufahamata wa ma liqalbika in kultas tafiqa yahimi maula Ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwa limuqtahami ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal akhbaru. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wa amal akhbaru, anapun utawi pira-pira hadis. Iku faqala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapane wong iku yurid, lamun ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah, bihi kelawan man khairan ing kebagusan, yufaqih mongko bakal mahamaken sapa Allah ing man fiddini ing dalem urusan agama, wa yulhim lan paring weruh sapa Allah hu ing man rusdahu ing benere ad-din. Kemarin dasar-dasar keutamaan ilmu dalam Al-Quran. Sekarang disampaikan hadis-hadis yang mengungkap tentang keutamaan ilmu. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang dikehendaki Allah menjadi baik, maka Allah akan menjadikannya pandai mengenai agama, dan ia akan diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u utawi ulama iku warasatul anbiya'i, pira-pira pewarise pira-pira nabi. Wa ma'lumun lan iku den weruhi apa annahu satemene kelakuan iku larut bata ora ana tingkatan iku maujud, ora ana derajat iku maujud, fauqan nubuwati ing dalem saandhuwure sifat kenabian, wala syarafalan ora ana kemuliaan iku maujud, fauqa syarafil wirasati ing dalem saandhuwure derajat dadi ahli waris. Sandure derajat dadi ahli waris, sandure derajat dadi ahli waris, litil karut bati maring mengkono-mengkono tingkatan. Ulama itu adalah para pewaris Nabi, dan sudah dapat dimengerti bahwa tidak ada derajat di atas derajat para nabi, dan tidak ada kemuliaan di atas mulianya pewaris derajat itu. Artinya derajat pewaris nabi itu derajat tertinggi dari sekian derajat yang ada. Wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, yastaghfiru njalukaken pangapura lil alimi maring wong alim, apa makhluk bisa mawati kang tetep ing dalem langit, wal ardi lan bumi, semua makhluknya Allah yang ada di langit dan di bumi itu senantiasa memintakan ampunan untuk orang-orang yang memiliki ilmu. Wa ayyu mansabin utawi endi-endine derajat, utawi endi-endine derajat iku yazidu ngeluwihi apa mansab, ala mansabi maning ngatasé derajate wong,
Tastaghilu kang ketungkul sapa man, tastaghilu kang ketungkul apa malaikatus samawati malaikat ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi, ketungkul bil istighfari kelawan jalukaken pangapura lahu maring man. Kedudukan manakah yang melebihi kedudukan orang yang dimintakan ampun oleh malaikat yang ada di langit dan malaikat yang ada di bumi. Ia sibuk dengan dirinya sendiri, padahal mereka sibuk memohonkan ampun baginya. Padahal mereka sibuk memohonkan ampun baginya. Ana qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, innal hikmata sak temene ilmu kang manfaat iku tazidu ngungkuli apa hikmah asyarifa ing wong kang mulya, syarafan ing kemuliaan, wa darfa'a lan ngangkat apa hikmah al muluka al mamluka ing kawula ing budak, hatta yudrika sehingga nemu sapa muluk mamluk madarikal muluki ing pira-pira panggonan nemune pira-pira raja. Sesungguhnya hikmah itu lebih banyak dimaknai dengan ilmu yang manfaat. Itu menambah orang yang mulia akan kemuliaan. Orang yang mulia memiliki ilmu yang manfaat, kemuliaannya akan bertambah. Dan ilmu yang manfaat itu akan mengangkat seorang hamba sahaya sehingga ia mencapai derajat para raja. Ilmu yang manfaat itu pun dapat mengangkat derajat budak dari seorang budak menjadi seorang yang dimuliakan seperti mereka para raja dimuliakan. Ada namanya Abdullah bin Mubarak. Itu seorang ulama yang dikenal sebagai waliullah. Itu ayahnya seorang budak, tapi memiliki karakter keagamaan yang kuat, utamanya sifat kejujurannya, sampai mengangkat derajatnya menjadi orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Qala wa qad nabaha teman-teman ngelingaken sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihadza kelawan iki ala samratihi ing atase pira-pira buahe ilmu fid dunya ing dalem donya, wa ma'lumun lan den weruhi apa annal akhirata satemene akhirat iku khairun luweh bagus, wa abaqalan luweh langgeng. Rasulullah telah mengingatkan akan buahnya ilmu ketika di dunia, dan telah diketahui bahwasanya memang akhirat itu adalah lebih baik dan lebih kekal abadi. Sehingga beliau pernah bersabda, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, khoslatani utawi pakerti loro iku layakunani ora ana karone, ana iku fi munafikin ing dalem wong munafik, rubane husnu samtin rubane baguse tingkah, wa fiqhun lan faham
Fidini ing dalem agama. La tasukkanna ojo mamang temen sapa sira fil hadis ing dalem hadis. Linifakin kronomun linifaki ba'di fuqaha izamani. Krono munafike sebagiane ahli fikih iki zaman. Fa innahu satemene ba'du fuqaha izaman iku ma arada orang ngarepaken sapa ba'du bihi kelawan hadis al-fiqha ing fikih alladzi dzananta kang wis mertelaaken alladzi dzanantu kang wis mertelaaken sapa ingsun hu ing fikih Rasulullah pernah mengatakan dua pekerti tidak terdapat di dalam orang munafik. Apa yang tidak terdapat dalam pribadi seorang munafik? Yaitu perilaku yang baik dan pandai dalam urusan ilmu agama. Itu tidak ada pada diri mereka. Dan tidak diragukan lagi dalam hadis akan kemunafikan sebagian orang-orang yang alim fikih di masa ini. Masa ini itu masanya Imam Ghazali. Karena beliau tidak menghendakinya dengan fikih yang kamu duga. Disebut munafik itu karena mereka dalam mengemban ilmu itu tidak menghendaki apa yang seperti kita kira. Yang kita kira itu memahami agama dengan sebenar-benarnya, tapi mereka justru tidak menghendaki itu. Inilah kemudian disebut munafik. Dan akan datang pengertian fikih dan serendah-rendah derajat ahli fikih adalah orang yang mengetahui bahwa akhirat itu lebih baik daripada dunia. Jadi cara pandang fikih yang ada di sini itu derajat terendah dari ilmu fikih itu adalah menyadari betul bahwa akhirat lebih baik dari dunia. Nah, kalau orang berilmu kemudian tidak bisa menyampaikan pada satu pemahaman bahwa dunia akhirat lebih baik dari dunia, berarti masih jauh dari target minimalnya ilmu fikih. Wa sayati lan bakal teko apa maknal fikhi maknane fikih. Wa adna darajatil faqihi utawi andap-andape derajate ulama fikih. Iku ayya lama yen tawarruh sapa faqih anal akhirata sak temene akhirat iku khairun luwih bagus minad dunya tinimbang dunya. Wa hadhil ma'rifatu utawi iki ma'rifat iku idza sadaqta ing dalem nalikane iki ing dalem nalikane bener idza sadaqat ing dalem nalikane bener apa hadhihi wa ghalabat lan nglindih apa hadhihi alaihi ing atase faqih bari'a mongko lebaran sapa faqih biha kelawan hadhihi minan nifaqi saking sifat munafik waria ilan sifat riya waria ilan sifat riya. Pengertian ini apabila benar-benar dan dapat menang atasnya, maka dengannya ia akan terlepas dari sifat nifak dan sifat riya. Apa maksudnya? Kalau target minimal ini ada pada diri seorang faqih, bahkan lebih dominan di dalam hati faqih, maka ia terbebas dari sifat munafik dan sifat riya. Kalau dibalik, kalau yang dominan itu dunia daripada akhirat,
Berarti itu ulama yang munafik. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, afdhalun nasi utawi luweh utamane menungso iku al mukminu wong mukmin, al alimu kang alim, alladzi rubane wong inihtijala munaden butuhaken sapa alim, lamun den butuhaken sapa ilaihi alim, taqaa mongko tumiba sapa alim, nafa'a mongko manfaati sapa alim, wa inistugniya lamun den semugi sapa alim, lamun den semugi sapa anhu alim, agna mongko semugih sapa alim nafsahu ing awak dhewene alim. Orang yang paling utama di muka bumi ini adalah orang mukmin yang alim, yang jika ia dibutuhkan maka ia akan berguna. Jika ia tidak dibutuhkan maka ia mencukupkan dirinya. Artinya tidak kemudian menonjol-nonjolkan diri. Kalau orang membutuhkan maka ia tolong. Kalau orang tidak membutuhkannya, dia diam. Jadi tidak kemudian, kenapa tidak saya? Padahal saya orang pinter. Kenapa milih dia timbang saya? Tidak begitu. Ini adalah orang yang paling mulia di antara manusia. Wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, al-imanu utawi iman iku oryanun mudo, walibasuhu utawi pakaiane iman iku at-taqwa takwa, wazinatuhu utawi pakaian utawi pepaese iman iku al-haya'u sifat isin, wasamratuhu utawi buahe iman iku al-ilmu ilmu. Iman itu telanjang, pakaiannya adalah takwa, perhiasannya adalah malu, buahnya adalah ilmu. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, aqrabun nasi utawi luweh parek-pareke menungso, parek min darajatin nubuwati saking derajat kenabian iku ahlul ilmi ahli ilmu, wal jihadilan ahli jihad. Ama ahlul ilmi anapun utawi ahli ilmu iku fadallu padha nuduhaken sapa ahlul ilmi, nuduhaken annasa ing menungso, alama ing atase perkara jaat kang teka bihi kelawan gawa ma sapa ar-rusulu pira-pira utusane Allah. Wa amma ahlul jihadi anapun utawi ahli jihad iku fajahadu padha perang sapa ahlul jihad bi asyafihim kelawan pira-pira pedange ahlul jihad, alama ing atase perkara jaat kang teka bihi kelawan gawa mah sapa ar-rusulu pira-pira utusane Allah. Orang yang paling dekat derajatnya dengan kenabian adalah orang yang ahli ilmu dan orang yang ahli jihad, orang yang ahli perjuangan. Adapun ahli ilmu itu mereka menunjukkan manusia atas apa yang dibawa oleh para rasul. Nah, sedangkan ahli jihad mereka berjuang dengan pedang atau dengan senjata mereka atas apa yang dibawa oleh para rasul. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, al mautu utawi la mautu qabilatin
Yaktine utawi matine wong sak kabilah, matine wong sak kelompok, iku aisaru luweh enteng. Iku aisaru luweh enteng min mauti alimin tinimbang kematiane wong alim. Kematian satu kelompok manusia itu lebih ringan. Kematian satu suku manusia itu lebih ringan dibandingkan kematian seorang yang alim. Wa qala lan dawuh sapa alaihi salatu wassalam, annasu utawi menungso, annasu utawi menungso iku ma'adinun pira-pira sumber, kama adini dahabi kaya pira-pira sumberane emas, wal fiddati lan perak. Ngaji setengah papat tak mulai pas teko jam setengah papat. Wong salate musolaku setengah telu, sampean mosok ngenteni setengah papat lagi salat. Fa khiyaruhum mongko utawi bagus-bagusin nas, utawi bagus-bagusin nas fil jahiliyati ing dalem jaman jahiliyah. Iku khiyaruhum bagus-bagusin nas fil islami ing dalem Islam. Fil islami ing dalem Islam. Idza faqahu ing dalem nalikane padha alim sapa nas. Manusia itu laksana barang tambang, seperti tambang emas dan perak. Orang-orang pilihan mereka di masa jahiliyah adalah orang-orang pilihan mereka di masa Islam apabila mereka pandai, apabila mereka alim. Jadi ukurannya menjadi manusia yang diperhitungkan atau tidak, dihormati atau tidak, itu bukan lagi kekuatan, bukan lagi kekayaan, tetapi seberapa alim dia. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, yuzanu ditimbang yaumal kiamati ing dalem dina kiamat, apa madadul ulama'i, apa madadul ulama'i, tintane pira-pira ulama, ditimbang bidami syuhada'i kelawan pira-pira getihe, pira-pira wong kang mati syahid. Besok di hari kiamat itu tinta orang-orang alim itu ditimbang dibandingkan dengan darah yang mengalir ketika perang mereka yang mati syahid.
seberat mana darah orang yang mati syahid dengan tinta para ulama. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapane wong iku hafidho. Hafidho apal sapa man ala ummati ing atase umat ingsun. Ala ummati arba'ina ing 40. Apane hadisan hadise minasunati kang tetep saking hadise Nabi hatta yu'addiya sehingga nekaaken sapa man ing arba'ina ilaihi maring ummati kuntu mongko ana ingsun lahu maring man iku syafi'an kang bisa nulungi wa syahidan lan kang dadi saksi yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Barang siapa yang menghafalkan 40 hadis dari hadisnya Nabi untuk umatku sehingga ia menyampaikannya kepada mereka, maka aku besok di hari kiamat akan memberi pertolongan kepadanya sekaligus menjadi saksi di hari kiamat. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, man utawi sabane wong iku hamalah apal sapa man min umati tetep saking halih tetep saking umat ingsun arba'ina ing 40 apane hadisan hadise lagi mongko tetemu sapa man Allah ing Gusti Allah kuntu mongko ana sapa ingsun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat faqihan halih wong kang ngerti aliman tur kang alim. Barang siapa dari umatku menghafal 40 hadis, maka ia akan bertemu dengan Allah Jalla wa Azza di hari kiamat sebagai orang yang faqih dan orang yang alim. 40 hadis hafal itu mendapat syafaatnya Nabi, kesaksian dari Nabi, tercatat orang yang ahli fikih, tercatat golongan orang-orang yang alim. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapane wong iku tafaqaha merti ngerti sapa man, berusaha mengerti, berusaha belajar fi dinillahi ing dalem agamane Allah Jalla wa Azza. Kafa mongko nyukupi hu ing man sapa Allahu Gusti Allah ma ing perkara ahama kang mentingaken sapa man ing ma wa razaqalan paring rizki sapa Allahu ing man min haitsu saking endi-endine arah la yahtasibu kang ora nyono sapa man. Barang siapa yang belajar agamanya Allah, maka Allah akan mencukupinya akan sesuatu yang menjadi kepentingannya, dan Allah akan memberi rizki dari jalan yang tidak diduga. Kalau kamu pikir-pikir itu kamu itu tidak ada yang bekerja, tidak ada yang sibuk mencari uang, tapi Allah gerakkan hati orang tua kalian itu mencari rizki untuk membiayai kita mondok.
Kan setiap orang tua begitu, Pak, kata siapa? Ada orang tua itu yang enggan membiayai anak, mondok kesuwen, mondok kok sampai towek, entek-entekno dhuwit. Artinya apa? Tidak setiap orang tua digerakkan Allah membiayai anaknya. Tapi kalau belajar ilmu agama, Allah akan gerakkan hati orang tua kita mencarikan sangu. Qala sallallahu alaihi wasallam, auha baring wahyu sapa Allah azza wa jalla ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya Ibrahim inni alimun. Ya ini sak temene ingsun iku alimun dat kang mirsani, dat kang mengetahui. Uhibbu mongko demen ingsun kula alimin ing saben-saben wong kang alim. Qala dawu sapa sallallahu alaihi wasallam, al-alimu utawi wong alim iku aminullahi kepercayaane Allah fil ardi ing dalem bumi. Orang yang alim itu menjadi kepercayaan Allah di muka bumi. Wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, sinfani utawi golongan loro min ummati kang tetep saking umat ingsun iku idza salahu ing dalem nalikane padha bagus sapa sinfani saluha mongko bagus sapa anasu menungso. Wa idza fasadulan ing dalem nalikane rusak sapa sinfani fasada mongko bakal rusak apa sapa anasu menungso. Ada dua golongan dari umatku, apabila mereka baik maka manusia akan menjadi baik. Sebaliknya apabila mereka rusak maka manusia pun ikut rusak. Siapa mereka berdua? Rupane al-umara'u, biro-biro pemimpin, wal fuqaha ulan biro-biro wong kang ahli fikih. Jadi pemimpin dan ulama itu harus rukun dan harus baik. Karena kalau mereka berdua rusak, maka akan rusak seluruh umat. Qala dawu sapa sallallahu alaihi wasallam, idza ata ing dalem nalikane teko, ing dalem nalikane teko ala yaumin ing dalem ing atase dina, alaya ing atase ingsun. Ngene lho, idza ata ing dalem nalikane teko alaya ing atase ingsun apa yaumun dina, la azdadu kang ora nambahi ingsun fihi ing dalem yaum ilman ing ilmu, yuqarribu kang marekaken apa ilmu ni ing ingsun ilallahi azza wa jalla maring Allah jalla wa azza. Fala burika mongko ora den baringi barokah li maring ingsun fitulu isyamsi dalikal yaumi ing dalem muncule srengengene ing dalem mengkono-mengkono dina. Apabila satu hari datang kepadaku, kata Nabi, di mana pada hari itu ilmu tidak menambahkan diriku dekat kepada Allah, maka
artinya saya tidak mendapatkan berkah pada terbitnya matahari hari itu. Artinya orang yang ditambah ilmunya tapi tidak tambah dekat kepada Allah, itu artinya tidak diberi berkeberkahan. Keberkahan wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam fi tafdilil ilmi ing dalem keagungane ilmu utawa ngunggulaken ilmu utawa keagungane ilmu alal ibadati ing atase ibadah wasyahadati lan mati syahid. Fadlul alimi utawi keutamaane wong alim alal abidi ing atase wong kang ahli ibadah iku kafadli padane madani apa keutamaan ingsun ala adna rajulin ing atase luweh andape wong lanang min ashabi kang tetep saking pira-pira sahabat ingsun. Keutamaan orang alim atas orang yang ahli ibadah itu laksana atau seperti keutamaanku atas orang yang paling rendah dari sahabatku. Jadi sangat jauh sekali ya derajat orang yang berilmu dengan orang yang ahli ibadah. Fanzur mongko becik angen-angen sira kaifa halih kaya apa ja'alan dadekaken sapa Kanjeng Nabi dadekaken al ilma ing ilmu iku muqarinan kang den barengaken muqaranan kang den barengaken lidarajatin nubuwati maring derajat kenabian wa kaifa lan halih kaya apa hadda maringi bagian sapa Kanjeng Nabi rutbatal amali ing derajate amal al mujarradi kang den sepeaken anil ilmi saking ilmu wa ing kana senajan ana sapa al abidu wong kang ahli ibadah iku layahlu ora sepi an ilmin saking ilmu bil ibadati kelawan ibadah allati yuwadibu kang netepi sapa abid alaiha ing atase ibadah walaula lam takun walaulahu lamuna ora ana utawi ilmu iku maujud lamuna ora ana utawi ilmu iku maujud iku lam takun ora ana iku lam takun ora ana apa ibadatun ibadah. Maka lihatlah bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjadikan ilmu itu menyertai derajat kenabian, dan bagaimanakah beliau menurunkan derajat amal yang kosong dari ilmu, meskipun orang yang beribadah itu tidak kosong dari ilmu tentang peribadahan yang ditekuninya itu. Karena seandainya tanpa ilmu, maka bukanlah ibadah. Jadi karena ilmu itu dapat menyelamatkan amal, atau amal itu bisa disebut ibadah karena memang ada ilmu. Tanpa ilmu, ibadah itu kosong. Ibadah itu tidak dapat disebut ibadah karena tanpa ilmu. Meskipun yang sedang melakukan sholat itu ngerti tentang ilmunya sholat. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi utawi keutamaane wong alim alal abidi ngatasé wong kang ahli ibadah
iku kafadlil qamari koyok keutamaane rembulan, Lailatul Badri ing dalem wengi purnama, ala sairil kawakibi ing atase sekari-karine pira-pira lintang. Wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, yasfa'u yaumal kiamati salasatan, yasfa'u bisa paring pitulung yaumal kiamati sapa salah satun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat sapa salah satun telung golongan. Ada 3 golongan yang besok di hari kiamat dapat memberikan syafaat. Rupane al-anbiya'u pira-pira nabi, sumal ulama'u nuli ulama, summa syuhada'u nuli pira-pira wong kang mati syahid. 1 golongan orang-orang yang menjadi nabi, 2 orang-orang yang alim, 3 orang-orang yang mati syahid itu diberi hak memberi pertolongan oleh Allah. Fa'adamu fa'adama mongko ngegungaken sapa Kanjeng Nabi bimartabatin kelawan sak derajat. Wahya utawi bimartabatin iku talawun nubuwati, ngiring-iringine sifat dadi nabi. Wa fawqa syuhadati lan sandhuwure mati syahid. Wa ma sartane perkara waroda kang tumeka apa ma fi fadli syahadati ing dalem keutamaane mati syahid. Bagaimana Nabi mengagungkan ilmu itu menyertai derajat kenabian di atas derajat mati syahid. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, ma abidallahu ta'ala bisyai'in afdala min fikhin fid din, man min fikhin fid din, ma ubida ora disembah sapa Allahu Gusti Allah bisyai'in kelawan suwiji-wiji, afdala kang luweh utama, min fikhin saking wong kang ngerti fiddini ing dalem agama, wala fakihun yektine utawi wong kang ngerti agama wahidun kang siji, iku asyaddu luweh banget ala syaitani ing atase setan min alfi abidin tinimbang 1000 wong kang ahli ibadah. Tidaklah Allah Ta'ala disembah dengan sesuatu yang lebih utama daripada pemahaman terhadap ilmu agama. Sungguh seorang yang faqih lebih berat atas setan daripada menggoda 1000 orang yang ahli ibadah. Jadi untuk memalingkan satu orang yang berilmu itu lebih berat bagi setan daripada memalingkan 1000 orang yang ahli ibadah. Ana walikulli syai'in imadun wa ibadu hadaddin al-fiqhu. Lan iku tetep keduwe saben-saben suwiji-wiji imadun utawi cagak. Wa imadu hadaddini utawi cagak iki agama iku al-fiqhu fikih. Setiap sesuatu itu mempunyai tiang penyangga, dan tiang agama ini adalah fikih. Tiang agama ini adalah fikih. Wah, qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, khairu dinikum utawi luweh bagus-baguse agama sira kabeh iku aisaruhu luweh entenge
luweh gampange dinukum. Wa khairul ibadati utawi luweh bagus-baguse ibadah iku al fiqhu fikih. Sebaik-baik agamamu adalah yang termudah, dan sebaik-baik ibadah adalah fikih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fadlul mu'minu mukmini utawi fuddila ngono ya. Fuddila den unggulaken den utamaaken sapa al mukminu wong mukmin. Alalimu kang alim alal mukmini ing antase wong mukmin. Al abidi kang ahli ibadah. Bisa baina kelawan kacek 70 apane darajatan derajate. Bitis aina da bisa baina darajatin ngono. Kelawan kacek 70 derajat. Keutamaan orang mukmin yang alim atas mukmin yang ahli ibadah adalah terpaut 70 derajat. Kala dawa sapa sallallahu alaihi wasallam, innakum saat temene sira kabeh iku ida asbahtum ing dalem nalikane dadi sira kabeh fi zamanin ing dalem zaman kasirin kang akeh sapa fuqahauhu ahli fikih zaman qalilun kang setitik sapa qurra'uhu ahli apal Qur'ane zaman wa khutabauhu wa khutabauhu lan ahli khitobae zaman qalilun kang setitik sapa sailuhu wong kang jaluke zaman kasirin kang akeh sapa maktuhu wong kang aweh zaman alamalu utawi amal fihi ing dalem zaman iku khairun luweh bagus minal ilmi tinimbang ilmu. Rasulullah bersabda, sesungguhnya ketika kalian menemui masa yang banyak ahli fikihnya, sedikit yang membaca Quran, dan sedikit orang yang berpidato, sedikit orang yang meminta, sementara banyak orang yang memberi. Amal pada saat itu yang lebih baik adalah ilmu. Yang lebih baik pada masa itu adalah beramal, bukan berilmu. Dan akan datang wasayati lan bakal teko. Wasayati lan bakal teko ala nasi ing atase menungso. Apa zamanun mongso qalilun kang sedidik. Sapa fuqahauhu wong kang alim fikih zaman. Kasirun kang akeh sapa khutobauhu ahli khitobae zaman. Qalilun kang sedidik sapa maktuhu wong kang paring zaman. Kasirun kang akeh sapa sailuhu wong kang jaluk zaman. Al ilmu utawi ilmu fihi ing dalem zaman iku khairun luweh bagus minal amali tinimbang amal. Dan akan datang satu masa atas manusia di mana pada saat itu ulama ahli fikihnya sedikit. Masa itu ahli fikihnya sedikit. Orang yang suka berpidato banyak. Sedikit orang yang mau memberi bantuan, sementara yang meminta bantuan banyak. Maka ketika saat itu ilmu lebih utama daripada amal. Zaman sahabat Nabi itu ilmu itu sedikit.
Bayangkan ilmu yang kita pelajari hari ini sekian banyak itu zaman Nabi belum ada. Ilmu tauhid itu belum ada. Ilmu falak, ilmu usul fikih, ilmu fikih belum ada. Tapi banyak orang yang banyak orang yang membaca penghafal Quran. Banyak orang yang memberi bantuan sementara yang meminta sedikit. Kebalikan hari ini. Hari ini yang meminta banyak, yang memberi sedikit. Coba di jalan-jalan, Masya Allah, banyak sekali yang meminta-minta dengan kedok macam-macam. Tapi yang memberi itu ya sedikit. Meskipun lewat lalu lalang naik mobil, memberi 500, 100, 200. Pada hari itulah kemudian ilmu lebih baik daripada amal. Karena butuh apa? Butuh pendorong untuk beramal, butuh pendorong untuk menata hati, butuh ilmu untuk membenarkan apa yang dilakukan. Sejak zaman Kanjeng Nabi, di mana masa itu amal lebih utama daripada ilmu. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, bainal alimi iku tetep ing dalem antarane wong alim wal abidilan wong kang ahli ibadah mi'atu darajatin utawi 100 derajat. Baina kulli darajataini iku tetep ing dalem antarane derajat loro hadrul jawadi utawi melayune jaran kang banter, utawi melayune jaran kang banter, al mudammari kang banter, sabaina ing dalem 70 apane sanatan taune. Jarak antara orang yang alim dan orang yang ahli ibadah adalah 100 derajat, di mana setiap derajat itu butuh ditempuh oleh kuda pacuan yang terbaik selama 70 tahun. 70 tahun, pirang ngatus kilometer itu, bahkan juta kilometer ya. Ini menggambarkan betapa jauhnya antara derajatnya orang alim dan derajatnya orang yang tidak alim. Wakilalan didawuhaken, ditakonaken didawuhaken ya Rasulullah, ayul amali utawi endi-endine amal iku afdhalul luwih utama. Ya Rasulullah, mana yang lebih utama? Ilmu amal yang lebih utama itu apa? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, al ilmu yaiku ilmu ngawerwi memahami billahi kelawan Allah Jalla wa Azza. Wakila nuli den takonaken ayul ilmi utawi endi-endine ilmu iku turidu ngarepaken panjenengan. Ilmu apa yang kau kehendaki ya Rasul? Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, al ilmu ay uridu al ilma yaiku ilmu billahi subhanahu wa ta'ala. Faqila lahu mongko den takonaken lahu maring Kanjeng Nabi, nas'alu nyuwun ingsun anil amali, nas'alu nyuwun utawa takon ingsun anil amali saking amal, wa tajibu lan jawab panjenengan anil ilmi saking ilmu. Kula niki saya tanya tentang amal apa ya Rasul, bukan ilmu apa. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, inna qalilal amali sak temene sedhithike amal iku yanfa'u manfaati apa qalil ma'al ilmi sartane ilmu billahi kelawan Allah.
Wa inna katsiral amali lan sak temene akeh amal iku la yanfa'u ora manfaati apa kasirul amal ma'al jahli sartane orang ngerti billahi kelawan Allah. Kemudian Nabi menjawab, amal yang sedikit yang disertai ilmu tentang Allah itu lebih berguna daripada banyaknya amal tanpa disertai mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi al-ilmu billah itu lebih baik daripada segudang amal. Qala dawu sapa sallallahu alaihi wasallam, ya ba'asu nangeaken sapa Allah Subhanahu wa ta'ala al ibadah ing pira-pira al ubadah ing pira-pira wong kang ahli ibadah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Allah akan membangunkan orang-orang yang ahli ibadah nanti di hari kiamat. Sumaya ba'asu nuli nangeaken sapa Allah al ulama ing ulama. Kemudian Allah membangunkan ulama. Sumaya kulo nuli dawuh sapa Allah, ya ma'syarul ulama, he golongane ulama. Ini saat temene ingsun iku lam adha. Ora nyeleh sapa ingsun ilmi ing ilmu ingsun. Fikum ing dalem sira kabeh illa li ilmi kejaba krana weruh ingsun bikum kelawan sira kabeh. Walam adzalan ora nyeleh sapa ingsun ilmi ing ilmu ingsun fikum ing dalem sira kabeh li u'adziba krana supaya nyeksa sapa ingsun kum ing sira kabeh. Idhabu padha budala sira kabeh. Faqad ghafartu teman-teman paring pangapura ingsun lakum maring sira kabeh. Nanti di hari kiamat itu Allah membangkitkan orang-orang yang ahli ibadah. Kemudian membangkitkan orang-orang yang berilmu. Allah kemudian berfirman, wahai golongan ulama, sesungguhnya aku tidak meletakkan ilmuku kepada kalian, kecuali karena aku mengetahui tentang kalian. Dan aku meletakkan ilmuku padamu, agar aku tidak menyiksamu. Sekarang pergilah, karena aku telah memberikan ampunan kepada kalian. Artinya kita diberi ilmu oleh Allah itu agar bisa menghindari larangan-larangannya, sehingga kita tidak perlu disiksa oleh Allah. Nas'alu nyuwun ingsun Allah ing Gusti Allah husnal khotimati ing pungkasan kang bagus, wa amal asaru faqad qala Ali karramallahu wajah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amit fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim fati minal fitani
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.